Billah amma ba'da. Hadirat al-muhtaramin, para alim, para ulama lan para kiai ingkang tansah kawula takzimaken dumateng segenap jajaran pamong lan satriyaning negari ingkang dados tepa palupinipun sagung kawula samindenging bawana ingkang pantes sinudarsana dumateng para pinisepuh tuwin aji sepuh ingkang dahat ginabekten, bapak-bapak, ibu-ibu saha para rawuh, kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan. Nuwun kepareng semela atur gempil kamardikan panjenengan sedaya arikala saweg sekeca wawan pangandika. Kula ing mriki minangka talangung kandha lilana kula matur bilih keparengipun Bapak Sugiono Saputra kula tinanggenah nglairaken ingkang dados Perisang pinanganten putri sampun purna yen kepala keluarga pengabdi salira Busana pramila putri tanggahan arsa karya saking pangku busana tumuju ing sasana lenggo putri sumangga tunggal tejo ingkang mangambar. Ayune tanpa cacat asemene jiwa Pandawa wiwit netra bangun jena sarta karenggo busana makutha saha putri kawistara palarapan pinaes irmes penes anjanges pantes ingkang minangka gajah mangandhap tangan milah piring pantes mangandhap malewak pangapit pantes lan katung bodhek cendhe pentil ingkang andheng mustaka cacak lawa kantun sundar milah centung kanan milah piring. Neng kono engko ya. Piye nek nyuting Malang rinajit uncen-uncen sekar melati capek kamu Purtawira Purido Anjojo Cileplok Timbul Kembang Mawar. Planten gandang tiwiji mengonang gelocap ganggil kang Cinarta. Ing samangku risang pinanganten putri sampun samangko. Pramila ing kalenggahan nedya risang pinanganten kakung prapta tumuju ring sasana harja kanthi pamuji mugia manggih kawilujengan. Menyerah Prabowo. Ketar iku sumeran-sirat ambabar tejo moyo ayat timuripun tejo tejane risan pinanganten kanggo ingkang binayang kari miyos saking sasana paler manggih manjing pring sasana pahargyan. Sinatya bagus rupane endah busanane lamun adul katon agung Prabu miwah Prabowo agung kat ateges kebak ing kaendahan kang sayata adi luhur wondene Prabu pindha jejering alindri Prabowo kebak ing kawibawan ingkang sayata adi luhur. Raden Katuji ya kandhek ya lumaksana. Kali sang pinanganten sampun satata wonten sasana pahargyan samangga netya netepi Kota Gal Temanggung Kiblat Budaya Kraton Surakarta Hadiningrat Amangkuwana Ginarep Samjawi Kraton Kondo Panggih Temanggung Kiblat Budaya Kraton Surakarta Hadiningrat kinurmatan pemeleng bangsa kang kinabung swaranya kadya cantuma ingkang lelomban ing waris mulya bal ambalan. Calon dikit, Duk. Ayo. Udah sih. Dari isa, ndang urung dari udah. Tinggal ora ketok. Bekrono bekrene. Wis kinodrating jagat wis kapurba dening Gusti Kang Maha Kawasa yen dene titah Gusti Kang Asipat Jalu kelawan pawestri netepi sunah para nabi mangun brayat janati baiti nambut silane ngamrah sarta milang Sidoarjo edi endahing budaya Jawa Dwipa. Mula kampingi sekar adi manca warna kalpataru dewa daru daya daru temu perselebah kembang wayang saya caket nyedera lumaksana bantaling kecinampur waskar manunggaling sedya rasa kuwat karya wondene waskar purata lambang keselamatan selamat saking ribet anggenya mangun bebrayan emang dimojo ajaran asta supratandha ngaturaken pambagya kasugihan rawuh wonten sasana hargi rahayu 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 tumuli sampiranganten putri Logya ajeng ngaturaken sembah kalbu tondo bekti putri yang guru nadi kaadani tinampi kanthi bunga tumuli sampiranganten kakung daya pidak ponangan tiga kang cinaken ing Bapa Mentaka sakala kanang antiga tinapak ing padha pecah samalika pecah kanangan tiga yekti pecah wiji dadi jagat gumelar anggenya mungkasi kridane budi mila wujud tigan dadi srana panebus wiji dadi pecah ing Bantala babar tumangkar tedhak putra wayang kinarya lajengaken tumuli sampinanganten putri siyaga Ranupada kegarwa Rama wis ngarani toya mandine padha ameyang wujud akhirat sawring Sukerta kemah lulus mulya panggih ora haji katon kambang tumambangi. Sekar Triwarna kang anjur bokor kencana mawar mati mewah kandil. Yekti punika lamun winawari tembung manis kamijil saking megaling wati tansah kumandel kandil angin pandone netra miwah tungtung nala. Purwoda giya tinambahan asta kakanthi jenengan dening kang garwa winastan Junjung Derajat. Junjung Derajat kadya tandha jejering priya Junjung Derajat ing wanita mulih rahayuning sedya. Wis satraji derajate putri lawan guru nabi. Jero daup temanten ngasta uga rampe syarat sarana daup. Ugi paring puja puji donga kunjuk pring Gusti Kang Maha Nasa. Murih lestari kang samya kaesti widodo kang sinedya tumeka kang samya jangga. Syarat sarana wujud panjang ilang ikor kaprasinebat uter tangkam tirta wening mijil saking kendhi pratala kasuntak miyang bantala tepung gelang paribasane dateng ana kendhate panjang ilang werdi kang sinandhi mugi panjang yuswane risak pinanganten sekalian ilang salap sawang samarga marga bagya mulya kang tumama salaminya. Mula wujud panjang ilang kaisi jajan pas bakal. Para diri lamun to kawas tananing pergenira ing kalenggan wis pinekertalining akrawi. Mila paring kedah saged ramokur mring hawa nafsu amarah aluwapah subyah dalah upamina. Pinilih perangan ambal kaping tiga tepung gelang paribasane dateng ana kendhate. Kita sawangkahe madyapada takwal triloka wujude loka purwa yalan pinambut dening Ibu loka madya alam dunya kinarya gambuh asmara jangkeping loka bata alam kelanggitan. Ana kae Krisiga jemangkah risang pinanganten putri papan wonten ing sisih kene ingkang garwa ingkang winastan lampah pradaksina. Dar sumandhi ane nandhap. As mulai kok. Sinapute mau dadi belum mereka gasko. Termasuk melang pajak tumawang pahanan tata cara sigur binaya. Binaya bayangnya samya lumaksana sirna sifat pitah sawantah panjayang wahyuning kamulyan wahyuning jujur wahyuning katentreman kaboyong katerjukup bangi sambok macan pendek rabinang ingkang pinanggenah dhateng dalem bapa Pandi Agung sakajan netra genilo hanembah teng putra sekalian yuswa pindah mring setinggil binapurata ing samangku arsa katanem jero ya tanem tuwa ing pangajap hanengkaken kaluhur kang putra netepi urip kapindho. Kang putra sampun lenggah yang sasana nenggo kasengan kaluhur. Ing samangku arsa hamapan kadang bisa. Usik kelape apa neh iki? Munggah mudhun. Kinten pinareng angampine kang putra wonten ing sasana kang piniji. Ngaturaken pambagya kasugengan sarawuh kadang desa. Prata Sang Suba Manggala, Rawasan Madya Kala. tumuli ngaturaken sukma pangaderti dumateng Nalindra kalesan Mas Malinopo. Sumawi Sasmita tinen jekar saking sasana palenggan tumuju ing sasana Luar Busana. Jekaring serat muji pinanganten sekali lamun Chandra ya Sri Nalindra.